Pijet. Lu masa-masa darimu kadang gowo gemuruh angin berarti mitine gak kumpul ngono. Wis kok meniup daun-daun wis mari setor bojone balik. alam yang jadi saksi Model to awakmu kok kau ruwet to. Wis acara serahkan RT kamet jiwa sing raga apa jenenge cagak gak nganu. Lah bener enggak angin suatu tetap nganu. Wingi adekku nyele tawaran ngono. Kene krep. tak henti Ya kono anu lho apa ya gak. sampai Tak akhir tinggal nganu. Ya bisa ora. angin malam bawa aku Tak keke ku ya semikir keluarga ku ngene wis. Ya kan biyen ono darah mudang ono wis sawikat angin wis mikir wis. Wis koyo ngene damai kok urusan karo bandar tukaran diku meneh wis. Aku dhewe wis tukaran karo nyonya wis ngene wis wis. Tambah keluarga aku cerai-berai perkara iki gak karu-karuan. Wis tak kata lae Des ya wis tak suwele meneh. diiring gemuruh Nanti nyanda-nyanda angin becai mama ya gak buka. Kursi udah. meniup daun-daun Awakmu iku. Taman-taman alam yang jadi saksi tak mikir wis. kau serahkan jiwa raga Suatu saat butuh ngono. tetap Teng ngono waduh. berhembus Gak iso diganggu. tak henti walaupun sampai akhir hidupku angin malam Gua gak tahu bawa anu. aku Oh, gak apa kepadanya butuh uang. Iya, angin maksudnya ya. Acara RT ya diiring gemuruh angin turun angin. Kerja bakti ya. meniup daun-daun Carane arek-arek kene umbari. Iku ae alam bengi-bengi yang muncal jadi saksi cuma kadi muncal. Model kau masalah pertama tuh serahkan orang anak aku ya. jiwa raga angin tetap berhembus tak henti walaupun